Kopi,
Duan he duan he. Terus Lele pak pangan aku iwak tak campuri brambang ya neng awak rasane iso kresuk ya. Duane lilicak pangan aku iwakku cenglang. Karo masamu apa? terus Pak. Neng awak enek sing cenglang. Sing kenceng apane Pak? Sing gede sing otote. Iwak uceng kuwi mau lho, iwak uceng kuwi mau. Iwak uceng. Wis aja tek-tekon. Jurit. Prajurit. Dawuh. Mapan ana ing tlatah dusun Sidodadi. Kowe karo aku bebarengan sandel muda. Katimbalan para mak-mak, ibu-ibu, mama-mama, tante-tante. Beda karo jaranan liya-liyane. Bode-bode aja lali. Ning kene iki wong wedok-wedok kabeh ngumpat sayung rukun nanggap jaranan. Nggone dhewe kono ora ono tak kandhani. Nggone dhewe iki ora ono. Kono dene aku tarik mangewan ngono nyantru kok aku ya. Tapi tenang lho kowe. Nang kene kok sok kompak kok mama-mama karo mami-mami iki. Iso urunan kabeh. Dadah. Masuk jurit. Muja lan muji paran Gusti Sing Maha Agung. Didongak-dongake mak ibu mama-mami kene kabeh. Pinaringan rahayu slamet. Sinaketno kanugrahan tinebihna saking Buddha Rencana Allahumma. Iki basa iki ora basa dalang nek ngerti. Masuk jurit. Remok sauntara keplok sing rame. Kaya apa lah kridaning Prabu Yogayaksa. Budana bapakmu lho, budana bapakmu lho. Budana bapakmu. Terima kasih Pak Bambang. Pak Bambang sing dene urung lho iki. Pak Bambang ngono lho. Pak Bambang. Sing dene urung.
ojo sampai manekno tidak Indonesia tanah gak subuh dari rakyat wis padha mau ora sampeyan kelawan tangan Indonesia saiki wis Dene urung Pak Bambang tuku gedang yang lewat aku kelingan itu Nduk kupung kain biar tangguh ayo mami joget bareng mami Iya tak Pak Gendut. Angel Pak Gendut. Gak suka. Lah iya loh, ayo Pak. Tinggal. Yen liwat aku keling. Gitu. Gini.
Panggilan Mas Dwi.
copot rambutnya kok wangi orang kok ya ora krasa le nek nyekel ngene bang dadi carane dadi cek ditoke bingune bro bingune nah terus bakuke dikaplok sandal nah ngono carane ngono kuwi sampean kan wis omongi dah wong kesenian kuwi lek nang kalangan ku ora enak bapak ora enak anak ora enak iki lho lek batos le kira batos iki mesti Aninya apa aja HP apa udah baterai. TikTok kan namanya Akun. bapak wah itu kaplok dhisik lho ora apa-apa nek keseniane ora apa-apa kalau mau ngakene kulep tapi tak piye kita kena mana piye Kalian mana? ojo macem-macem. bendet ben mau ya bapak-bapak dhewe masuk Lah iya. kapok mau ya ben Anak durhaka aja. biyen Pak Lan ya Oh iya, kok nek omah piye? Balas dendam apa piye iki? gak yo gak lu ngono Pak Lan iki biyen lho deket karo bapak kon kae ngono aku tak kapok kok pancen dase barang enak aku biyen tak pancen dase bak lah biyen yo ngono kuwi Pak, engko nek omah genti tanda ngono ya, Pak. Duwe dendam tersembunyi ya. aku biyen ora ngono tok le Pak Lan biyen ora ngono mata dicek dase dhewe nek ribel tak tekan sikile tak seret Pak Lan biyen ngono kuwi mosok kowe gak wani Pak biyen yo Pokoke dadi anak walok. Pak Lan biyen yo ngono kuwi ya pancen dase ya toh tekan sikile tekan sikile pancen dase lah sikile terus sikile dicekel terus diseret Pak Lan biyen Pak Lan ki biyen ngono kuwi Pak, sesuk aja mbok sangoni ya, Pak, anake ya. ora nang kalanganku ora ana dosane nang kalanganku didelok wong akeh ora dosa Pak Lan biyen gak ora gelem ngono kuwi tok pancen dase cekel sikile diseret tak gujuki bayu dase biyen Pak ngono kuwi biyen aku biyen ngono kuwi aku biyen tenan aku biyen ngono kuwi aku biyen ngono kuwi Wes to, Pak. Ora apa-apa. aku biyen ngono kuwi aku biyene masih bapak ora apa-apa dokang kalangan kalangan ora dosa Engko diten ana kowe lek nang omah kowe engko anu ya langsung mlebu kamar lawange dikancing. Piye, Pak? Dikei mangan. gagah gayo gak Pak Lan ben bar tak grujuki piye ta tak popok ndut raine Pak Lan ben ngono kuwi Wes aja melo Pak Lan. Aja melo Pak Lan. Pak Lan ben ngono ya grujuki terus njupuk ndut tak popokne gase ngono kuwi Pak Lan ben ngono kuwi mosok kowe gak wani nah Pak Lan ben ngono kuwi Kompor iki jenenge mereke opo to kompore? ora gelem ngono kuwi to bar dipopok ndase ndut jejeg neh ndase Pak Ben ngono kuwi Pak Ben Piye? Aja mlayu. Rul, gue ada kaca. Iya. Gue ada kaca Pak Ben. Ayo dosa no kabeh. Ayo, kancane do bidusi. Ya, itu jadi. Itu Mas Irul delek ala ning Mas Irul, aja delek ning isor roke mama to. Ya. Lele Ayo. Pak Yuli golek walesan. Pak Yuli. Kayak Mas Wahyu urung. Pak Yuli golek walesan. Kene le, ayo Mas. Pak Yuli golek walesan. Golek walesan. Sing dadi urung mbok raupi cahaya cah digarap. Ayo aja mlayu. Aja mlayu. Jare mau ben adil. Irul nih biru. Lah ayo Pak, Irul buat nih biru. dendam. Iya. Pak kuwi ndek iki. Piye? Piye?
setuju no. Wayang kuwi apa jare cangkeme dalang. Ora nek wayang iku dimanut dalang ora. Dalang kan modun. Enek. Dadi entuk walesan. Lho kan wayang kowe kok oh dalang. Sida ora? Ya ora enek to wayang kok dalang. Sindene muda ora? Ya dia disangani yang muda lho, Mas. Sik ngenteni Pak. Sing mau sawerane, Mbak. Engko ae mburi ora ya, iya. Pak Untung mana dia? Siapa? Pak Bambang apa Pak Untung? Pak Bambang itu ya? Pak Bambang. Si Dene urung. Pak Bambang tuku gedang. Gedang ya apa? Ayo dibacot ke. Pakmu kuwi kok pencet pakmu kuwi. Kasihan dan tuh. Beli satu gratis satu. Piye to? Seto. Aku lek 20 sama Pak Juli dinangi rong marem. Piye? Anak walon. Ya. Ayo Mak Walon. Aku 20 sama bapakku dinangi aku rong marem. Nasib iso ya Pak. Gue pokok le. Golek no. Aku lek aku ngajar bapakku dinangi aku rong marem. Wes, tanduk ana gepuk ana apa-apa. Rasakno ben. Wes. Golek sandal sing rada atos. Kok kablok ki oleh diles.
Yo iso, pokoke pulo sore bapakmu ora apa-apa. Biasa ora apa-apa. Bene. Bene, ben kapok. Ben kapok. Kece. Lah kok kowe cek wong dadi. Saya suwi soneta layang-layang bola ketiki anakku ono biata iso Cecek gase. Dia dece. Kalau gece ga. Ngecek. Akhir dino kita karo anak-anak ngambengi bapak iki dino iki. Ben kapok. Lho ngecek. Gak ngecek ya. Lah kok nang burimu ngene gak ngecek bapakmu. Ngecek gak? Kurang ajar. Wong dadi kok dicek. Gak garongnya digoreng deh. Digarong Mas, garong nih. Garongan. Di garongan.